Bismillahirrahmanirrahim. Wa tajibu niyatu fardin fi. Wa tajibulan wajib apa niyatu fardin niat fardu fi ing dalem fardu walau kifayatan senajan toh fardu kifayah au nadron do nadar wa ing kana senajan ana sapa anawi wong kang niat iku sobian bocah cilik. Yang jelas ibadah mahdhoh semuanya itu harus niat. Ibadah mahdhoh itu semuanya harus niat. Kenapa? Karena ada firman dari Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Ikhlas berarti niat. Niat, murnekno niat. Di dalam niat itu tujuannya satu, untuk membedakan antara ibadah dan adat. Kayak gini adus diwajibno niat karena membedakan antara ibadah dengan adat. Antara adus pikenit mari pikenit karo adus setelahnya junub, kan ada bedanya. Kalau bentuknya kan sama. Adus krono sumuk dengan adus karena wajib, biar ada bedanya. Nomor loro membedakan antara derajatnya ibadah satu dengan yang lain. Makanya antara sunat dan fardu biar ada bedanya, fardu harus diniati fardu. Nomor telu membedakan antara ibadah satu dengan yang lain, seperti halnya sholat duhur, agar ada bedanya dengan sholat asar, ya disebutkan duhurnya. Dari ini di dalam sholat fardu, di dalam niatnya sholat terbagi menjadi 3 sesuai dengan derajatnya sholat. Sholat niku ono 3 derajat. Siji sholat fardu. Nomor 2 sholat rawatib atau sholat sunat punya sabab. Nomor 3 sholat sunat mutlak. Kalau di dalam sholat sunat mutlak panjenengan cukup niat ingsun sholat usolli Allahu akbar, dalam hati ini usolli itu cukup menang niat ingsun sholat, walaupun gak disebutkan rakaat. Wis sampean sholat 1000 rakaat monggo, Allahu akbar, niat ingsun sholat itu gak, niku sholat sunat mutlak. Hanya satu niku qasdul fi'li. Nomor 2 rada dhuwur niku salat rawatib. Salat rawatib niku salat sing manut karo fardu niku jenenge salat rawatib. Utawa salat sing sunat sing punya sabab salat gerhana, istisqa, duha, witir dan sebagainya. Niki kewajibane ono 2. Qasdul fi'li dan ta'yin. Misalnya sholat khusuf, usallil khusufa, usalli li khusufil qamar, usalli khusufal qamar, Allahu akbar, nutas cukup. Ya sing apik usalli sunnata khusufil qamar. Ini pun sunat. Qobliyata dzuri usolli qobliyata dzuri ngoten tok. Usolli ba'diyata dzuri. Kenapa? Karena membedakan antara salat qobliyah dengan ba'diyah.
Sebab sholat qobliyatul zuhri niku bisa dilakukan setelahnya zuhur. Sholat qobliyatul asri bisa dilakukan ba'diyatul asri. Dan itu ada, bukan qadha. Makanya harus diniati apakah yang kamu lakukan itu sholat qobliyah apa sholat ba'diyah. Nah, makanya ketika panjenengan arep jamaah teko ibake wis komat padahal durung salat qobliyatul zuhri niki ora usah ngeyel salat. Panjenengan langsung mawon ikut jamaah. Lah tadi belum sholat qobliyatul zuhri, sudahlah nanti sholat qobliyatul zuhri setelahnya sholat zuhur. Lha niku napa qadha? Mboten. Karena sholat qobliyatul zuhri niku masuknya waktu zuhur, keluarnya keluarnya waktu zuhur. Selama waktu zuhur belum habis, berarti masih ada. Lain kalau ba'diyah. Ba'diyah itu masuknya setelah melakukan sholat zuhur, bukan setelah dengan masuknya zuhur, tapi setelah melakukan zuhur habisnya waktu zuhur. Niku ba'diyah. Makanya kalau panjenengan belum melakoni ba'diyah, belum melakoni sholat zuhur walaupun waktunya sudah habis, ini belum masuk. Nah, belum masuk. Niki jenenge durung mlebu wis metu. Nah, nggih. Waktu salat qobliyah ba'diyatul zuhur belum masuk tapi sudah keluar. Belum masuk karena belum melakukan salat zuhur, sudah keluar karena waktu zuhur sudah habis. Nah, salat asar pun juga demikian ketika panjenengan sebelum itu sudah datang terus imam sudah salat asar atau sudah qomat atau ketika panjenengan melakukan salat jelas gak nutut mergo wis arep qomat kae. Imam wis klotik-klotik dengan enak kan ini ya. Nah, mergo imamnya sudah biasa salat qobliyah di rumah. Lah ini aja salat. Wes sampe wis ben salat kompet to. Usahalah ora usah kesusu kaya ngono malah gane apa-apane jenengan. Nek kadang kita kesusu-susu ben nututno salat ya ora. Ora usah, sedek ora nutut wis ora usah ngoten mawon. Nanti kita setelahnya salat zuhur, setelahnya salat asar, salat qobliyah. Kan yo penak to ya. Ati ora terus ngoyo ben nutut wah lek ben ngoyo ben nutut pun jelas mboten kaget khusyuk ya mboten saged. Jenenge kesusu mboten khusyuk. Adi ta'ani niku sing tenang, mboten lho. Tenang tapi pasti. Ora usah kesus. Yakin panjenengan kate ana wong iqamah terus marang panjenengan takbir pun salate mesti kesusu. Wis mesti niku pun. Lek gak kesusu gak oleh fadilah takbiratul ihram. Lek kesusu ora enak ya bukan gane apa-apa ning ngono ya ora ya tinimbang ngoten tok. Tapi lek asline niku kalau kita preteli ora nek ganjarane. Karena innallaha la yaqbalu min sholati ahadikum sudusahu wala usyrahu wa inna ma yataqabbalu ma yata'aqqalu minhu. Gusti Allah nerima salate panjenengan niku ora 1/10 ora 1/6 tapi sing konsentrasi. Lek kesusu pokok konsentrasi ora. Sudah marah-marah ya kalau yang konsentrasi niku ini udah sampean rekam terus di rungokno maca apa ya Jan. Wong awake dhewe ora paham. Apa maneh wong iya oleh bismillahirrahmanirrahim. Nah niku sampeyan malah dhewe iki lho ora paham. Ora pas. Nggih. Nah niki jajalah kita yang tahan sing tenang. Wong umure wis 40 kok tenang. Nah, mestine orang itu dewasa pikirannya tenang wis 40 wis tenang. Lek 40 kok gak tenang itu piye to jane.
Dan ini ora usah kesusu. Maca Quran barang ki ngoten, panjenengan iki ora usah kesusu nang khatam ora. Mesti dinilai ora khatame ora. Sing tenang sing pas. Balik dawuh di Allah Kanjeng Nabi, tafakkur sa'atin khairun min ibadati sittina sana. Panjenengan maca saayat tapi tembus luwih apik daripada khatam berkali-kali tapi enggak tembus. Tapi khatam berkali-kali walaupun enggak tembus luwih apik daripada ora maca blas. Lagi ngoten ya. Ora ana kene wae ora pangkain Allah lah itu ajral muslimin ngoten lho. Niki penting. Sing jajal sing tenang, panjenengan salat sing tenang, makanya dalam rangka untuk khusyuk disunatkan untuk farahul qalbi. Ngosongno ati niku. Saking kesibukan sampai arep mangan iku mangan dhisik daripada salat. Karena lebih baik makan ingat sholat daripada sholat ingat. Niku lek pancen selak bronto kepingin mangan. Lek ora bronto yo ora. Karena kalau bronto itu pengarane hati kan yo terpikir terbayang-bayang terus. Jadi sholat iling mangan terus. Niku saking golek supaya panjenengan tenang iki sampe teng mriku ngoten. Ati mangan isya. Idza ta'arada bainal asya wal isya kudimal asya. Kalau waktu bertentangan antara mangan sore dengan salat isya, disikno mangan sore daripada salat isya. Ini jangan dikatakan as-salatu khairun minat ta'am. Ora kene iki tadi. Tapi tujuannya ben farahul qalbi, atine bener-bener kosong, bener-bener legawa. Niku panjenengan lek atine bener-bener legawa, kayak kesibukan apa-apa niku saged tenang, masyaallah nikmatnya luar biasa niku. Saestu niku. Yo ora kesel. Mbok sembuya mboten kesel. Ngantuk ya ilang. Niku lek rasa nikmat niki. Nikmat lek konek niku lek panjenengan cara mikir liyane, lek sing mikir liyane iso rasa konek menan. Ngoten. Niku penting. Untuk sholat fardu kewajibane ana 3. Qasdul fi'li gini ku usolli ta'yin al-dhuhra fardiyah fardu berarti digabungno usolli fardhu dhuhri kewajibane. Allahu akbar dalam hati ini usolli fardhu dhuhri pun cukup gelis. Lah dan usolli fardhu dhuhri niku harus mukorona hakikoh lek iso. Tapi mboten saged. Lek potongane kaya kula lan panjenengan. Karena ketika panjenengan usolli itu harus hadir. Mulai bayangan niat ingsun salat niku panjenengan kudu ngadirno salat niku apa? Diawali karo takbir, diakhiri salam dengan bodi sing kaya ngono. Seleret. Lek kaya ngeten kula lan panjenengan ditekun wonten malah was-was. Niku sing saged yang sing saged ringkes waktu. Pelek bayangaken. Lek ora iso dengan cara global mawon ya salat sing kaya ngono kae ngoten tok pun. Saged paham? Jadi secara global. Nah, di dalam global kok ora iso karena ada penyakit sing jenenge penyakit was-was. Niku sudahlah gak usah corona.
panjenengan derek pendapat sing olehno seperti pendapat Imam Asnawi untuk sholat niat sadurunge sholat. Tapi khusus bagi tiyang sing nopo was-was kena uji wudu panjenengan wudu kongkon corona gak iso apa itu wudu nawa itu wudu nawa itu sampai nawa itu terus saya dihitung saya ping 100 bahkan nawa itu wudu ratus Masya Allah nawa itu wudu ratus ya Allah hafal kebian usolli fadhlu Masya Allah usolli barang itu ora enak niku lah lek panjenengan ana sing kaya ngeten iki triknya niyato sadurunge salat. Jadi sadurunge salat panjenengan konsentrasi lan ingsun salat zuhur petang rakaat, salat fardhu zuhur petang rakaat. Allahu akbar langsung mboten mawon sarasane. Mboten napa-napa. Sampai kapan? Sampai waras wis mawon. Karena ketika kita muqaranah itu sulit, maka diperbolehkan untuk mendahulukan. Sebagaimana seorang puasa digengken muqaranah ngenteni fajar gak bisa. Jajal lek niat kok bareng metune fajar. Wah, wis repot kok turu kabeh. Makanya diperbolehkan niat sebelum malah harus rotabit. Maka di dalam sholat pun juga demikian. Ketika panjenengan tidak bisa muqaranah karena kesulitan sebab ada penyakit sing jenenge was-was, niat sadurunge sholat, niat sadurunge wudu. Saged paham? Lek enek muga-muga ora enek. Ora enek ngoten. Niku kata sing waras yang sing anu ngoten niku was-was kan pun kula pun sampean saiki akan wudu. Niat dhisik niat ingsun wudu. Ngoten tok kena ya. Niat ingsun wudu krana ngilangaken hukume khatas cilik. Langsung wis ora usah niat maneh di anu ngoten mawon. Wah. Ngoten. Wis mulane teng mriki dicontohaken. Terus diaturaken walau kafaian senajan toh fardu kifayah niku digengken niat fardu. Walaupun fardu kifayah niku sudah ada yang lakoni. Karena fardu kifayah itu masih terjadi dua wajah, apakah diperlakukan seperti sunat, apa diperlakukan seperti wajib. Karena dalam surat ini yo istibah masih serupa. Dari sisi lek gak dilakono kabeh berarti kita dosa, berarti wajib. Tapi lek dari sisi wis enek sing lakoni kita enggak usah nglakoni wis gak apa-apa, sunat. Makanya dalam hal ini masih taraddud ulama apakah diperlakukan wajib apa diperlakukan sunat. Untuk mazhab dari napa niku Fathul Mu'in niki dawuhaken senajan fardu kifayah yo niyato tapi jelas khilaf ngoten. Karena hikayah bahasa dengan lau atau in ghayah niku syarai khilaf. Pokoknya walau niku pasti ada khilaf. Ngoten. Saged paham. Tapi teng mriki ya wis cara Fathul Mu'in harus sekalipun. Nah niki. Walaupun ana sate Fathul Mu'in melok sing teng mriku. Kula luwih ngati-ngati.
Golek wis niat fardu umpama gak wajib kan juga rugi. Lah umpama gak niat fardu ternyata kewajiban fardu kan mari dadi salat sunat gak oleh ganjaran 70. Tapi bukan berarti gak oleh ganjaran, bukan berarti gak sah. Karena sholat yang tidak sah, ketika kita mempunyai dugaan sah, tapi kenyataan nggak sah, itu tetap jadi sholat sunat mutlak. Seperti panjenengan sholat qobliyah, sholat duhur. Niku syaratnya kan sudah masuk waktu duhur. Kita menyangka, menganggap sudah masuk waktu duhur. Sholli Allahu Akbar. Setelah salam, ternyata duhur belum masuk. Ini dari sholat sunat mutlak. Dari sholat sunat mutlak. Makanya sekalipun toh di dalam Fathul Mu'in, Fathul Qorib diaturakan. Le ono wong sholat tarawih, petang rakaat diniati tarawih, gak sah sholat. Lau sholla arba rakaatin binyati tarawih lam tasih. Kenapa? Karena tidak ada yang diikuti, gak ada dasarnya. Karena Kanjeng Nabi sholat 4 rakaat tapi gak sholat tarawih. Lah, Sayyidina Umar melakukan sholat tarawih 20 rakaat setiap sholat 2 rakaat. Nah, kalau 4 rakaat dinyati tarawih gak ada mazhabnya sama sekali. Lalu bagaimana kawan kita, saudara kita yang melakukan 4 rakaat dinyati tarawih? Dia mempunyai itikad sah. Umpama enggak bener itikad itu enggak jadi sholat sunat mutlak. Makanya kita tidak pernah usir, ora pernah wis bid'ah, ora pernah nyalano ben ngono teman oleh ganjaran. Saged Pak. Lho niki lho mboten. Makanya ya sinallah layu di ajaran muksinin baliai. Kebaikanmu tidak akan pernah disia-siakan oleh Allah walaupun kenyataannya keliru. Panjenengan arep wajib budal gak sida baik waduh iya ngenane diomongno rai. Lu ganjaran ora usah kita kecewa rugi rono-rono tiba wis gak enek uang. Wah, ini zaman malah ngerasain gak oleh ganjaran niku nggih. Ora rugi. Enak punan. Udahlah saya catatan dhewe wae. Tidak hanya itu, bahkan angen-angen berangkat niku mawon lho. Karena gak iso berangkat, umpama aku iso, gak repot aku berangkat. Iki ganjarane padha kok. Wah, enak niku lho. Nggih mulane dadi wong niku mboten usah fanatik kudu ngene niku mboten. Wis salah lakonono sak isamu tenang-tenang enak ngoten niku. Ya ora rebutan ngoten wae. Ya ora muring-muring. Niku kados dene Syekh Hasan Basri. Niku diundang kali tiyang. Diundang ke Duren. Nah, setelahnya datang dikandani keliru. Terus susah diundang mana? Keliru. Nah, supaya ini diundang sampai berkali-kali ini sampai ada 8-9 kali beliau teko. Terus wongnya njaluk sepuro niku keliru. Undangane saiki ya teko maneh. Terus njaluk sepuro ora apa-apa. Wong sing kelakuane kaya asu kaya ngeten iki ya patut dikonono niku. Nah, asu kan yang ngoten kapan diceluk teko itu anu berkat. Kalau itu pengen ya Pak, mulai kan ada lah neh. Ya teng iki. Menurut Syekh Suyuti di dalam Asbab wan Nadhair mengatakan bahwa ibadah di dalam ta'arudul fardiyah, ibadah fardu sing wajib dipentokno niat fardu niku ada 4 macam. Siji
disyaratno mentokno fardu tanpa khilaf. Jadi disyaratno mentokno fardu ngomongke fardu tanpa khilaf. Niku kafarah. Kafarah niku lek fardu ya fardu. Nomor loro ora usah mentokno fardu tanpa khilaf. Niku haji, umroh dan jamaah. Jamaah niku perlu kifayah. Tapi orang usah sholli fardhu dhuhri fardhu kifayah jamaatan kifayah fardhu kifayatin niku ora usah. Wis fardhu dhuhri ngoten mawon ora jamaah disebut fardhu kifayah. Haji niku gak usah niat fardu sekalipun diniati sunat tangga dadi fardu manakala dia belum melakoni haji. Mulane haji niku sekalipun sunat ora kena dibatalno. Cara mazhab Imam Syafi'i ibadah sunat niku boleh dibatalkan. Lek cara mazhab Hanafi lek wis nglakoni ora kena. Salat sunat dibatalno haram. Poso sunat dibatalno haram. Krana dawuh Allah wala tubtilu a'malakum. Mane ora kena dikedulinan. Makanya ketika waktu sholat kok dipanggil orang tua gak boleh dibatalkan. Cara mazhab Hanafi. Tapi cara mazhab Imam Syafi'i wajib dibatalkan. Gak wajib, kau gak boleh, kau gak wajib diteruskan karena gak wajib ketika ditimbali wong tua hukumnya wajib dibatalkan. Wong wedok waktu sholat sunat timbali sing lanang wajib dibatalkan. Karena tidak boleh meninggalkan kewajiban demi kesunatan. Niki lek kita cerdas, mikire cerdas, layu ninggal aku sholat mau ditimbali wong tua wajib dibatalkan. Bagaimana lek layangan, bal-balan, jagongan ditimbali wong tua orang ngelakan itu terus dosane piye? Jadi gitu. Coba wong wedok, bagaimana wong wedok sing gak waktu sholat ditimbali sing lanang, lha jelas murah dosane gede gitu. Detik ini kira kita cerdas loh. Nah, tidak cara Imam Syafi'i wajib dibatalkan karena untuk panggilan sing wajib. Ngoten. Lek kecuali haji lan umroh senajan sunat gak oleh dibatalno. Sing gak kena dibatalno niku kabeh ono papat. Siji haji dan umroh, nomor loro salat jenazah. Haji, umroh, salat jenazah dan perang. Niki senajan ora wajib, senajan sunat. Gak oleh dibatalno. Haji sunat kok haji sunat. Ya lek wis mari haji asemane kan ya sunat ta. Niku senajan ta sunat gak oleh dibatalno. Umroh sunat gak oleh dibatalno. Kedua surat jenazah, senajan toh wis enek sing lakoni salat. Niki panjenengan sunat lakoni. Tapi gak kena dibatalno. Kenapa? Pelecehan terhadap mayit niku nek. Kalau haji dan umroh masalahnya apa? Kalau haji dan umroh karena sunat karo fardune haji padha. Haji fardu diniati sunat ya bangga dadi fardu. Haji sunat diniati fardu, haji fardu diniati sunat, atau fardu sunat diniati fardu ya bangga sunat. Tapi dadine ya fardu kabeh.
wajib disempurnakan. Dalam sholat jenazah ketiga keempat niku perang. Perang sekalipun toh gak wajib ketika sudah memenuhi kuota karena ini mboten kewajiban. Niki lek wis mlebu dalam peperangan haram keluar. Kenapa? Karena mengakibatkan bikin groginya kawan. Mulai melok merem metu, ini kancane malah kepengin metu betul. Makanya harus sebut sehingga sab'atun minal mubiqat perkara teru yang membahayakan itu yang membahayakan di antaranya al-firar minaz zakhfi keluar dari barisan perang. Wis. Nah, niku sing ora kewajiban. Terus diwajibno, disyaratno trukasoh ini ku adus salat zakat dina lafaz sedekah niki disyaratno nyebutno fardu menurut asoh tapi muqabul asoh mboten. Sing khilaf sing terakhir ora disyaratno menurut asoh. Tapi ana sing ngarani wajib niku wudu, poso, zakat. Terus mari ngono khutbah. Khutbah niku wajib. Tapi ora kewajiban niat ingsun khutbah fardu. Ono Allah taala ora wajib ora usah ngene ya. Menurut kelas mboten usah. Kan ora tahu to yo niatnya. Ngene iki ana papat niku wae. Wa in kana an-nawi kusobian senajan sing niat iku bocah cilik. Salat fardu niku lek bocah niku hukume sunat. Gak wajib. Krana durung taklif. Gak salat ya gak apa-apa. Tapi niate fardu niku hukume wajib. Kenapa? Dikarenakan zatiyai sholat niku wajib walaupun dilihat pelakunya tidak wajib. Tapi lain dengan Syekh Jamal Ar-Ramli yang mengatakan bagi anak kecil tidak kewajiban menyebutkan fardu dikarenakan sholatnya menjadi sunat. Bagaimana sholat fardu sholat sunat kok diniati fardu? Tapi cara panjenengan Ibnu Hajar wajib niat fardu. Salat niku sorai bentuke niku fardu. Terserah panjenengan penak sing pundi karena memang salat ini dzatul wajhain. Dzatul wajhain ini punya dua wajah yang sehingga di dalam pandangannya dia dua wajah. Dari wajah satu niki fardu karena asli ini salat zuhur, salat asar itu fardu. Dari sisi pelakune niki sunat. Akhirnya dalam pas niatnya wajib apa ora yo terjadi beda pendapat ngoten lho. Nah niku jenenge wajhain, alal wajhain ngoten. Nah, perbedaan hukum ini asalnya ngoten niku. Nah, ora terus melok Quran ae iyalah. Melok Quran niku pun jelas wajib. Quran itu gak mengatur niku hanya mengatakan wajib nih niat ngono tok, tapi carane niat gak disebut. No, sing kudu diniati sing diae ya gak jelas. Ngoten lho. Wong ayate gur mukhlisina laudin. Ka usolli fardhu dzuri ka ayak sitabil qalbi zalik. Ini maksudnya usolli fardhu dzuri bukan ngomong ki usolli, tapi artine nejo nglakoni salat walaupun gak diomongno. Gini ki usolli fardhu dzuri itu sudah mengumpulkan tiga. Satu qasdul fi'li namanya usolli, fardiyah namanya fardhu, dhuhri niku namanya ta'yin atau fardhu jum'ati. Wa in adrakal imam fi tasyahhudiyah. Ini juga khilafiyah walaupun
wajib niat fardu Jumat sekalipun menemukan imam di dalam tasyahud. Ini coba kita angen-angen. Man adraka rak'ah faqad adraka shalah wa man adraka shalah faqad adraka Jum'ah. Wong niku lek nemu rakaat diarani nemu salat, nemu Jumatan. Berarti akhir man adraka rak'ah faqad adraka Jum'ah. Lek ono wong nemoni salat Jumat, imam wis bab ruku. Berarti gak menemukan rukunya imam iki salat zuhur. Salat zuhur. Tapi niatnya kok Jumat. Nah, ini wajib niat fardu Jumat. Loh. Nah ini kenapa? Padahal mestine ndelok-ndelok jelas niki. Kita niate niki, kita salate niki zuhur mengkula imam salam salat petang rakaat. Ora nambahi petang rakaat di pancen salat petang rakaat, yen nambahi salat petang rakaat gak oleh. Nah, salat petang rakaat, tapi kenapa kok di situ niatnya Jumat? Padahal jelas, jangan katakan jelas. Jangan sekali-kali mengatakan jelas karena serba mungkin perkara ini. Mergo apa? Mungkin imam ini ada kesalahan. Lek imam iki ada kesalahan lali gak maca Fatihah itu berarti kan ngadeg maneh. Yang sehingga kita bisa menemukan sak rakaat. Mungkin dalam rakaat pertama mamang aku mangruku apa durung terus akhirnya ngadeg tambahi sak rakaat. Ini loh karena kemungkinan ini yo kita ngamalno dalam hukum asli ini saiki Jumat. Sik mungkin yo kita menemukan sak rakaat. Dari sini walaupun kita melihat korenah nopo mawon dalam masalah pojok gampang menfonis. Wah jelas ngene ora usah jelas semuanya mungkin. Wah iku tukang lungke jelas neraka ora usah ngoten. Walaupun tukang lunti urung mesti ngoten marano akhire to tobat. Wah kae jelas surga gak bisa. Ojo niku urusane pangeran, semuanya serba mungkin. Karenanya zaman sahabat ada dalam zaman Rasulullah ada orang peperangan. Gigih perkasa, gagah perkasa, gigih perang. Begitu masuk rombongan wong kafir, keruduk 10 wong mati. Sehingga wong Islam, wong sahabat itu heran, monggo kompon temen hebat. Matur Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dawuh, wa min ahlin nar. Wah, bagaikan petir nyambar. Lu wong sing gagah perkasa lek perang begitu masuk nang rombongane kafir, lho wong sing mati. Dilaporno Kanjeng Nabi kok wa min ahlin nar. Lu Kanjeng Nabi an muni niku manglu. Tekok bun-bunan nganti kok sikil pun semerep. Oleh Kanjeng Nabi. Saliyane Kanjeng Nabi ora iso. Ya sik mungkin. Ya Kanjeng Nabi pun tahqiq. Karena apa saged masuk dalam alamul arwah. Itu ora iso. Ya pas turu ngono tok tapi kan ora mesti ketemu. Dadi ngriku. Masya Allah. Nah, makanya ketika dalam ibadah mawon gak iso kita jamin iku surga. Wali surga ora iso. Lan ojo gampang gawok karo wong ahli ibadah, ojo ngremehno wong tukang maksiat. Wong mateni 99 ya mlebu swarga. Wis waliullah dijogok kewaliane karo Gusti Allah gara-gara donya. Ini ku Bal'am bawar Pak Tuh ngoten dulu ya. Niki ngoten niki lek kita pakai falsafah. Wis salat jelas. Gak nemoni rokok kok sing pangkat kon fardu Jumat. Karena belum mesti lho niki. Bisa-bisa sebelum salam imam iki mono sing keliru akhirnya nambahi sarokat. Kita dadine nemoni Jumat. Makanya enggak usah putus asa. Tiru saja bakul bubur. Ya ngene. Nah, tirokno bakul bubur.
sekalipun nasi sudah jadi bubur tetap dijual, tidak pernah putus asa. Niki rene. Lah nggih, niki ora putus asa. Nasi dadi bubur bakal dodol. Biar sudah jadi bubur saya jual, barangkali masih ada. Ngoten lho laku. Niku jabul bubur. Ojo. Tira-tira bakul sego goreng. Dia wis mateng karek mangan digoreng. Kurang penggawean iku ya. Nggih, wong bakul sego goreng wong kurang penggawean gitu. Wis langit apa mateng wis ana lawir karek mlebu tok niku lho. Iki kurang penggawean niku. Sakit paham ya, walaupun menemukan imam dalam tasyahud tetap digengken niat fardu jum. Kenapa? Belum tentu. Karena belum tentu. Gak menemukan. Sebenarnya gak putus asa kan. Kalau komat isolah kan kau waktu gak nutut ora usah, gak nulis budal wae. Mbok menawa nek kono imame sik wudu. Padahal ngoten lho. Ngoten mawon penak. Nah, niku tenang kita. Wis. Wa sunnah an-niyatu idzafatan. Pun. Pamong pemanasan. Saking niki nek ana sing ditekok teng letaken. Nggih. Nggih, menurut kita Syafi'iyah. Enggak, karena dua-dua. Panjenengan salat sunat niku 1000 rakaat sak salaman enggak apa-apa. Salat sunat mutlak. Tapi karena salat zati waktin muaqqat yang ditentukan dengan kata tarawih yang warid hanya 2 rakaat yang warid. Kita melakukan 4 rakaat itu berarti tidak warid. Sebab niku salat sing punya waktu niku muaqqat termasuk jumlah salat rawatib. Makanya walaupun sudah isya, kalau belum sholat isya tetap gak sah. Ketinggalan tarawih tinggal sholat isya langsung merot tarawih. Tapi lek gak ro pangga dadi sholat mutlak. Ngene mulane wong gak ro niku persepan. Sing gak oleh niku sing. Jadi kenapa kan? Karena tidak warid. Sing warid niku 2 rakaat. Lah Kanjeng Nabi melakukan itu tidak ada istilah salat tarawih dalam Kanjeng Nabi. Qomar Ramadan, Qiyam Ramadan. Sing salat tarawih mulai ini adalah Sayyidina Umar. Nah, makanya kenapa disebut dengan tarawih? Li anam istarohu. Dalam Kanjeng Nabi ora enek li anam istarohu mboten enten. Jika warid melok sapa ngoten. Kalau hanya sholat 4 rakaat, tapi asalkan 2 rakaat nggih. 2 rakaat guru petang rakaat tok. Apa dapat fadilahnya? Ya tetap dapat dengan prosentase. Memang ada khilafiyah. Lek panjenengan delok di tausih lau sholat rakaataini biniyati tarawih tetap falahu ajru tarawih, tetap oleh ganjaran tarawih, tapi yo sak kadare niku. Tapi
wonten sing berpendapat traweh ku ya 20, lek gak 20 gak darani traweh, berarti ya ora oleh ganjarane traweh. Ya pangkane ganjarane salat tapi gak darani ganjarane traweh. Nah, lek cara kula tes pundi pendapat kaya ngoten lek cara kula ya wis oleh ganjaran gak oleh ganjaran pokoke jan nglakoni lha ngene. Kok ngitung ganjaran. Dikai ganjaran traweh alhamdulillah, dikai ganjaran surat-surat yang mutlak yo. Alhamdulillah kenyataane kur salat 2 rakaat mboten mawon ya. Tapi fikih mboten ngoten. Saya paham. Ati lek sampean deleten tau saya walaupun salat 2 rakaat kok boleh ganjaran traweh bi qadriyah. Tapi wonten kitab itu ne mboten. Gak iso darani traweh lu ora jangkep 20. Nah, niku yo Rasulullah kabotan. Nggo Malaysia dadi fanatik. Ngarani liyane gak sah kabeh gitu lho. Nah, mulane kula dadaki wae ujug ngarani gak sah. Karena semuanya gak tahu. Lek gak roh niku panggah dadi sunat mutlak, ngoten. Lah kita salat zuhur, sadurunge masuk zuhur. Niku mawon dadi salat zuhur lek panjenengan duwe utang zuhur. Di utang zuhur. Misale wingen-wingenane gak salat zuhur. Terus sakniki niat salat zuhur adaan, tibake durung masuk waktu zuhur. Iki kena kayak ngijoli. Makanya ketika ada orang sholat 25 tahun sholat subuh ternyata baru terakhir oleh 20 tahun ngerti lek sholatnya belum masuk waktu kabeh wis 20 tahun niku kodone piye berapa yang dikodoni dan satu tok sing akhir mboten usah 20 tahun. Kenapa? Salat Senin durung masuk waktu gak sah. Salat Selasa durung masuk waktu ngijoli Senin. Salat Selasa durung masuk waktu ngijoli salat Rebo salat durung masuk waktu ngijoli Selasa. Kamis ngijoli Rebo dan seterusnya. Mulane sing gak sah hari terakhir. Kenapa niku kula aturaken? Lek diutang niku kenapa ta'arudul ada wal qadha niku mboten wajib dan keliru. Qadha diniati ada diniati qadha asalkan enggak sengaja enggak masalah. Betul. Wa kullu ma ujina wa ta'inu la yusratu tafsiran wa akhtobatola fa kharajat asyakaraf I akbaro li walidin anfatasin asghara. Perkara sing gak wajib ditakyin kok keliru batal. Tapi ada beberapa pengecualian. Di antarane niat ngilangno hadas gedhe diniati hadas cilik. Tapi li kontin mung keliru. Niat kodok diniati ada keliru atau diniati kodok dan ada dalam lugotan kodok karo ada iki padha wae to. Ada uden kodok uden padha wae lugot. Ngoten gak apa-apa. Ngoten. Nggih, terus wonten malih lain puasa sawal ditentukan 6 hari. Nggih. Hanya bisa puasa 2 hari atau 3 hari. Ya monggo niku mawon wis. Rong dina ya apik, sedina ya apik. Saged niku punan, ora kudu nenem mboten. Sami kali niku wau punan. Nggih, sampun. Ya sekarang